Oh, dosen ora. Ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adikku. Kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adikku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe, Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya, Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan, Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalku meko ya. Semar Taruda Paripeksa. Kowe arep ngruda Paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungsa apa iki? Menungsa tenan genah urip ngene padake anggepmu aku saka batreno kaya. Gandak blegunduk suaru gembal. Sumerante hawela. Dimas. Aja lara pangrasaning Siadi, lamun Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa. Sembahku ora mbok tampa. Dimas Werkudara iya. Dasarmu apa? Apa pancen Werkudara duwe keluputan? Apa pancen Werkudara duwe salah tumraping Ratu Ndarawati? Aja kaduk ati kajron penampa Yayi. Siadi ora darbe luput tumrapun Kakang, nanging wong sak jagat iki wis padha prisa. Ora ana ingkang kuwat nampa sembahing Dimas Werkudara kejaba mung Sang Ruci Bathara. Ya kuwi dewaning Dimas Werkudara. Aja ta jamak lumrahing titah swantah. Nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahing Werkudara. Lah kok dina iki kadingaren temen. Sira Nyai Werkudara ngaturake sembah kalawan pun Kakang. Mengko gek-gek sakwise pun Kakang nampa sembahing Werkudara, ana apa-apa ingkang tumanduk kalawan pun Kakang. Lak malah mbilaeni. Mula aja nganti ana apa-apa ing tumanduk kalawan pun Kakang, mula sembahing Werkudara ora tak tampa ya mung genepi marang darmaning wong tuwa kelawan bocah nom. Pangestu ning pun Kakang tampanana Werkudara ora sudi. Lho. Ora sudi nampa sembah pangestu ning Kresna. Kowe ora gelem nampa sembahe bocah nom, tangeh lamun pangestune wong tuwa dayanana karo uripe Werkudara. Mula yen kowe ora nampa sembahe Werkudara, aja mangestoni karo Werkudara. Oh ngono, ya jeneng adil. Kowe wis ora gelem nampa sembahe Werkudara, aja mbok salahke yen aku ora nampa pangestune Kresna. Ya wis. Ora ketang rada sesak penggaling pun Kakang, ora ketang rada tidha-tidha penggaling pun Kakang. Sembahe Werkudara tak tampa pangestu ning pun Kakang tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Kok sik to? Pangestu kok kapan-kapan dijupuk ki piye? Pangestu ora bosok, pangestu ora bakal mampu. Tresna nampa sembahe Werkudara kanthi tidha-tidha penggalihmu. Mula pangestumu tak tampani ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis iku ora dadi berdondi. Wis tampanan sembahe Werkudara kanthi lega-legawaning ati. Dadak kok perceka iki apa Kresna? Koko Prabu? Nggih. Nyatanipun mekaten ingkang sampun kabiyawa nuntun jagat bilih sembahipun Werkudara menika awrat. Abata kaya ngapa sing jeneng Taruna nyembah kalawan werda kuwi sak trepe. Kuwi jeneng nggone tata krama lan nggone unggah-ungguh. Ngaten. Ya. Wis tampanen. Inggih. Werkudara, nggih. Sembahmu tak tampa lahir batin pangestu ning pun Kakang tampanana tak tampa lahir batin wis rampung. Lha iya bule kakangku aku ngaturake sembahku katur bule kakangku aku ngaturke sembahku katur. Koko Prabu, nggih. Panjenengan menika ngemutaken ingkang rayi kok panjenengan malah sajaipun damel perkawis gawe perkara apa? Werkudara ngaturaken sembah kok panjenengan mboten nampi pancen tak jarak. Lho, dipun jarak dos pundi? Lho, kowe ngerti dhewe to? Jenenge Baladewa ki pirang-pirang? Baladewa, Kusumawaning Pinta, Wasi Jaladara, Anampa Krasana kuwi jenengku kabeh. Moko sing jeneng bule iki sirikaning pun Kakang. Lah kok disebut sak nggon-nggon? Mbok yo ngaturke sembah, Baladewa kakangku aku ngaturke sembah. Ngono wae apik kok. Bula bule.
Mongko kene iki dipresani piye akeh. Do ngerti yen to ciri getheke Baladewa ki bule. Werkudara, Nggih. kowe iki pancen jarak kok. Jarak piye? Bule iki rak sirikaning Koko Prabu to. Mbok ya aja disebut. Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah. Utawa Koko Prabu Kakrasana kula ngaturaken sembah kuwi rak apik lah kok bule. Bule iki sirikaning Koko Prabu. Aja tok sebut sak nggon-nggon. Yen Siadi muni bule ngono kuwi, tegese Siadi iki mirang-mirangke Koko Prabu. Wong sing jeneng bule kuwi sirikaning Koko Prabu Baladewa. Aja pisan-pisan kowe muni bule, njaluk tulung balenono ping 1000 kas. Kene leren ora kuno bule. Baladewa. Piye? Yen kowe ora sagu diundang bule, aja gugat karo Werkudara lan aja ngluputke karo aku. Ning ngluputno karo sing gawe jagat, ngluputno karo sing tumitah sarta sing nitahake kowe kena ngopo kowe digawe bule. Ngertiya, wong urip ning alam padang kuwi bungah, susah, bejo, cilaka, sugih, miskin kudu ditampa kanthi ikhlas. Wujude apa wae kudu ngaturake syukur marang ngersaning Gusti. Mergo wis diparingi urip. Kowe diparingi urip wujude bule kok kowe ora trima yen ngono kowe ora percaya karo panguwasaning Gusti. Kowe ora duweni rasa percaya karo panguwasaning Gusti ngakarya jagat. Wis malah mejang. Ya wis, tak tampa sembahmu pangestunipun Kakang Tampanana. Yo, ndak gegem dadekake jimat prayogakno nggonmu lenggah bule kakangku. Bila baleni meneh. Ya wis ora kurang kepenak Werkudara. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa. Koko Prabu Mandura sembah bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa. Nuwun sewu, Ndara. Kaget manah kula. Para Pandhawa sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel. Teka Ndara sinuwun Dwarawati kaliyan sinuwun Mandura sumusul wonten ing Karang Kadempel. Menawi dipun keparengaken kawedharing kathah dumunten kababarna wigatosipun menapa ning menawi wadi tumraping para sentana utawi kawula Karang Kadempel monggo Den kula kanthi manjing saklebeting bali wisma pepanggihan catur nitra kalawan ingkang abdipun Semar. Kakang Semar kula wonten dawuh ana pitakon tumraping Nata Ndarawati ingkang sekawit panjenengan ingsun prapta ing negara Ngamarta. Nanging jebul Ngamarta tinemune suwung ingkang padha lenggah amung peranganing Punggawa lan Nayaka ing padha jejaga negara Ngamarta. Tumuli nalika semana aku antuk pelapuraning sawijining Nayaka yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Marata coba aja Kakang Semar ingkang nanjihake kelawan sowaning Nata Ndarawati nanging Nata Ndarawati ingkang nyuwun dawuhing Kyai Nayantaka. Apa to sababe? Dene para Pandhawa sawetara mapan ana ing Karang Kadempel. Kakang Semar, aku nyadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Hanjrah ingkang Puspita rum silring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya
kugek sadulita mel. Nuwun sewu lho Den. Wiwit sekawit kula wis nggraita nek ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel niki nek nganti kapireng dening priyagung sami mestani nek Semar niku wong sing kemewat dening atase derajat kula menika namung batur kula menika namung pana kawon kok kerawuhan ndara-ndara kula Pandhawa sinengga kula menika wong aleman ning nun sewu rawuhipun ndara kula Pandhawa menika mboten saking karep kula mboten. Kula kepengin rawuhipun ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel niku ya ora. Ning sampun Sabta ari kelungguhan dinten sak mangke menika Pandhawa sami mesanggrah wonten ing Karang Kadempel. Lah menawi Ndara Kresna nyuwun dawuh utawi sinuwun Ndarawati kepengin pirsa menapa ta sababipun dene ndara-ndara kula Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Kula tak crita, kula mboten ajeng nambahi. Kula ora arep ngelongi napa sing dumadi. Jujur lahir lan batin kula nek iso lathi kalih atine Semar Makarti dadi siji. Yo, Kyai Semar. Aku percaya marang Kakang Nayantaka. Nggih, syukur. Nai ngaten, Den. Mugi andadosna ing kawuningan. Sabtu ari ing kepengker ndara-ndara kula Pandhawa rawuh enten Karang Kadempel sareng sami kula tanjihaken apa ta sababe. Upami mbetahaken Semar rak sak boten-botenipun paring dawuh Semar niku ming batur kula sago ditimbali aja kok ing Wancirina nadyan Wanciratri kula sagah. Nalika semanten ndara-ndara kula sampun rawuh enten Karang Kadempel. Sinuwun Punta Dewa ingkang paring dawuh. Dawuhipun sinuwun Punta Dewa bilih wiwit Pandhawa kelampahan lan pikantuk kanugrahan wujudipun negari Ngendraprasta. Nalika wana Marta sampun kababat sarta bangsaning Jim sampun sami teluk tumuli negari kababar kasat netra dados negarining titah sewantah ingkang nampi triman ndara-ndara kula Pandhawa. Iya. Nalika semanten ndara-ndara kula Pandhawa sawetawis lenggah dampar enten negari Ngamarta kaundhakaning praja mboten mantra-mantra mboten kados negari sanesipun nembe sekedhap kemawon sinuwun Punta Dewa menika lenggah wonten praja Ngamarta gesangipun para kawula menika sami gesang kebak ing kanikmatan karukunan sami guyub rukun bandol rompol ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun harpa Ngamarta menika kathah pinten-pinten kapitadosan utawi kapercayan nanging sayuk rukun manunggal dados setunggal. Iya bener Kyai Semar. Kawontenan sing kados mekaten menika kepengin dipun indakaken kawontenan negari Ngamarta supados saya sae, saya sentosa, saya kondang kawenang lan saged ngayomi dhateng sagung kawula dasih ingkang sami mapan wonten ing Kutagara, ingkang sami mapan wonten ing Karang Pradesan lan ingkang sami mapan wonten ing Parden. Menika supaya saged ngraosaken kanikmatan ingkang sami boten dipun benten-bentenaken. Lah niating Pandhawa menika badhe ambangun negari Ngamarta. Ya lahir ya batin. Mengkono Kakang nggih. Nuwun sewu lho Ndara. Sampun ngantos gerah penggalihe. Kula wis matur, lah kok sami rawuh teng Karang Kadempel. Mongko nuwun sewu sing dadi pengayomaning Pandhawa menika sinuwun Ndarawati. Semar ya dadi pamomong ning pengayom kalih pamomong niku tumrap Semar meh padha nek diucapake ning beda kewajibane. Iya. Pengayome sampeyan pamomonging Pandhawa kula. Sampeyan rawuh mriki kok ora nganti pengayom, Mbah, mengke nek wonten mboten trimane si pengayom niku rak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ning ndara-ndara kula Pandhawa paring dawuh mekaten, apa to sababe kok rawuh teng Karang Kadempel mergi
kawiwitan bangun niku mboten kok perkara duweni bobrana picis sing akeh, duweni dhuwit sing pirang-pirang, wekasan bangun ing babakan lair lan batining kawula niku diwiwiti saka akeh ing brana picis mboten. Tumraping kula bangun negari menika diwiwiti manunggaling kawula lawan Gusti, tegesipun manunggaling para Pandhawa kaliyan para kawula supados raket penggalihipun manahipun para kawula caket kaliyan penggalihipun para pepunden. Wekasan kawula menika rumaos dipun gatosaken dening para Pandhawa. Kawula nek rumangsa digatekke niku ora usah disoki brana picis, ora usah diwenehi bondo donya. Ning kawula mesti rumangsa kaya dipecut rasane rumangsa handar beni negarane wekasan cancut taliwonda bangun negarane. Mengkono Kyai Semar nggih. Mula sampeyan rawuh enten mriki niki nek pancen sampeyan ajeng nesu ampun dukani Pandhawa. Ning mang dukani Semar. Merga napa sing dipetung kalih para Pandhawa niku pancen bener. Wiwitan bangun niku ora kok saka Kutagara, ning yen bisa saka desa. Ya Karangkadempel niki sing ajeng diwiwiti bangun negara Ngamarta. Mangke nek mriki pun kawiwitan saking mriki tumular tekan Kutagara wekasan wewangunan menika saged rancak niring Sambikala jagat Dewa Bathara. Yayi kula wonten timbalaning ngadhawuh Koko Prabu nuwun sewu mboten ateges kula badhe nglepataken dhateng Paduka Kyai Prabu dene Paduka mboten anjawil dhateng Raka ing Darawati namung sareng kula midhangetaken sabdanipun Kyai Naya. Yayi keparang sak mangke ngraka ing Darawati mboten badhe kantun nedya mbebantu dhateng bot repotipun kadang kula para Pandhawa. Nggih. Yai Prabu Semantara ingkang ngraka ing Mandura sareng kula midhanget sabdanipun Kyai Nayantaka. Malah sak mangke gumregah manahipun ing ngraka ing Mandura nedya mbebantu dhateng bot repotipun para Pandhawa. Mboten namung babakan perkara Prabeya nanging menapa kemawon iki dipun betahaken menawi ingkang Raka saged ngaturaken kula sagah minangkani. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Paduka tansah gatosaken dhateng para Pandhawa. Koko Prabu menika sampun dados kewajibanipun Raka ing Mandura. Nadyan kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta nanging pangraos kula kaliyan para Pandhawa menika bebasan boten saged genggang sarikma. Inggih Koko Prabu matur sembah sewu ingkang tanpa pepindhan malah sak mangke gandeng Koko Prabu Ndarawati miwah Koko Prabu Mandura sampun keparang rawuh wonten ing Karangkadempel Kakang Semar wonten dawuh kaya-kaya wis komplit sarta wis mathuk sarta gathuk pemanggih para Pandhawa kelawan Koko Prabu Ndarawati mung ngenteni sabdaning Kyai Nayantaka mungguh bakal kepiye nggone miwiti Pandhawa nggone bakal mbangun negara Ngamarta Kyai Semar. Mangke riyen Den ampun kesusu kudu dipetung nganggo nalar sing ganep digelar lan digulung aja nganti tuna ing tembe mburine. Iya Kyai Semar. Mergi sabdanipun para sepuh sampun sami nyebataken pangendikanipun para pinter, pangendikanipun para ulah agama sampun paring dawuh. Sek sapa wonge kepengin gayuh kanugrahan sinten tiyangipun ingkang badhe kedunungan kanikmatan kanthi anggayuh alampah prihatin lan tapa brata kados Pandhawa menika badhe ambabar utawi ambangun negari Ngamarta kanthi alampah prihatin wonten ing Karangkadempel menika mangke menawi badhe kasembadan penjangkanipun tertentu sareng kaliyan pacobanipun. Lah sak mangke ngaten kemawon bab perkara bangun menika dipun penggalih wingking ingkang langkung prayogi tata-tata babagan pacobanipun. Mergi kanugrahan kaliyan pacoban menika adaanipun sok teka bebarengan. Yen ora iso kena pacoban ora bakal entuk kanugrahan. Ning iso ngrampungi pacoban, kanugrahan menika badhe sumanding, Ndara. Ora kanthi kanyono-nyono. Lah kok iki eneng priyagung. Wah, sing munggah ana ing pendhapa padukuhan. Mongko miyak sakehing kawulaku sing padha seba ning padukuhan. Nala gareng dalem, Pak. Apa iki kancamu dolan apa piye?
Oh, aku kok koncone dolan kok ratu sandangane sugih kaya ngono kuwi. Sing biasane sok srawung karo ratu-ratu sabrang ki Bagong. Takonono Bagong kuwi. Bagong kowe iki kancamu apa dudu to, Le? Lho. Cah edan ora. Bagong kuwi gugah kuwi. Wer. Kowe iki mah turu iki ngopo? Aku ki nek jejer iki males e. Ora gek limbukan. Wah, apa-apa kok limbukan ora. Jagongan ro piagung ki kaya rasane ki ora nyambung. Kono kuwi sing diomongke negara, aku sing tak omongke ming bangsa lelakon ning desa kan kok nek nyaut malah kleru. Bagong iki kancamu du. Lho. Kok mrene kowe, Jo? Jo sapa? Oh, udu ndeng, udu. Udu kae rambuté abang kok kancaku kae. Ngawur ora. Iki wis ora disemir iki. Petruk iki kancamu dudu sanes. Ora tau duwe kanca kaya ngoten iki. Timbali mawon Pak Wigatose napa? Niki ketoke kok kaya Nalindra. Iki kayane Nalindra Sabrang. Sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika sinten? Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Walah dalah. Aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe Semar. Merga derajatmu pancen bener. Jumbuh karo kondangmu yen to kowe derajating Panakawan. Nggih, pancen kula menika namung batur. Kula menika namung Panakawan. Ya. Mula aja lara atimu yen to aku ora basa karo kowe. Sabab ala tanpa rupa aku kuwi ratu. Nalindra. Ya. Saking pundi sinuwun? Saka negara ing Pageralun. Saking negara Pageralun. Ya. Jejulukipun aku Prabu Gendra Swaropati. Prabu Gendra Swaropati. Ya, pancen bener. Apa bener kowe ingkang aran Semar? Nggih ning kaya ngeten niki sing jeneng Semar. Lah pripun to? Kok sajake sampeyan tambuh kalih Semar Badranaya. Walah dalah gugu karepe dhewe. Ora jumbuh karo kondange. Persasat jagatingan kebrebeken marang ngumandanging Semar Badranaya. Wah, tak kira rasananing para kawula akeh kang padha ngrasani marang Semar Badranaya. Semar ki wujuding ratu, sak ora-orane nayakaning Nalindra. Lah kok jebul mung wujuding Panakawan, gedibal mung wujude kawula cilik. Mancen bener kula menika wujudipun namung kawula cilik. Yen ngono cocok karo ngumandangi. Kowe wong pinter, kowe wong wasis, kowe wong sing digdaya. Buktenake para Nalindra kang padha rawuh ana ing papan kene. Ketitik kowe lenggah ning pendhapa sineba para Nalindra nitik kalawan agemane. Sampun ngantos ngaten menika bendara-bendara kula. Lho. Bendara-bendaramu nggih sing lenggah wonten wingking kula menika sinuwun Puntadewa. Wah, sinuwun Puntadewa. Nalindra Ngamarta leres. Sing endi biyayine? Sinuwun Puntadewa kok mripate ambane ra jamak-jamak. Bagong keprok watu ndasmu kowe. Sinuwun Puntadewa kok kowe ngacung to, Gong. Ayo ben kaya gleleng. Sinuwun Puntadewa lenggah ning kene kok kowe ngacung lek dukani. Ora apa-apa, Bagong. Kowe ngaku Puntadewa ya ora apa-apa. Kuwi ndek nada cerewet. Aku sing duwe jeneng kowe diakoni ra apa-apa kok. Ingkang wenggah wonten wingking mriku. Wah. Sing ning mburi kuwi. Inggih. Menika sinuwun Puntadewa, Nalindra Ngamarta niku bendara kula. Lah niki Ndara Janaka. Niki nggih bendara ingkang lenggah wonten wingking sampeyan nginggil jumeneng nika Ndara Werkudara. Sing wingking sampeyan saged niku sinuwun Ndarawati, wingking sampeyan melih menika Prabu Baladewa. Walah dalah ora kowe iki Semar ki madheg dukun apa piye? Kok madheg dukun pripun? Lah nyatane akeh para ratu-ratu sing padha rawuh ning Karang Kadempel. Buktine mesti padha njaluk
pesugihan, njaluk warisan, njaluk kadigdayan marang kowe. Nuwun sewu. Sampeyan ampun ngawur. Ndara-ndara kula Pandhawa niku mboten kaya ratu-ratu sabrang kaya sampeyan. Nek sampeyan dadi Nalendra, wis wegah cerak karo kawula, wis wegah caket karo para kawula niku wis lumrah. Ning nek Nalendra tanah Jawi, sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa niku arepa wis dadi ratu ning isih kelingan karo sing nyoblos biyen, ngoten. Dadi tetep terjak enten masyarakat cilik ngene iki tetep disambangi, tetep dicaketi. Ora kaya sampeyan, kula ngerti watak sampeyan niku nek wong sabrang niku le apik niku nek lagi magang. Niku janjine kaya dara kekalangan, muluk jure ra jamak-jamak. Ning nek pun dadi ya ditagih mesti mblenjani. Niku adat sing saben kaya ngono kuwi. Wah, wah edan. Kowe mbatang apa sing dadi uripku ning negaraku lah kok cocok. Lah, rak tenan ta. Wis ketok kok sampeyan niku ratu sing bentuke kaya ngoten niku lho wis apal mesti watake angkara budine Candala nuwun sewu lho ora tau ngerti karo sing bibit kawit lah niku eleke enten mriku niku pun saniki sampeyan ajeng napa rawuh teng Karang Kadempel wigatosipun ajeng pripun kula tak nyuwun priksa nek kepareng kula badhe midhangetaken sabdanipun Sinuwun Prabu Gendra Suropati. Iki ngene Semar. Malah kepasang Yogyakarta katujengen praptaku ning Karang Kadempel iso ketemu kalawan Semar Badranaya. Ngerti yo? Yen to negaraku iki ketaman pegebluk. Negara Pageralun iki ketaman pegebluk. Akeh kang padha tekaning pati, esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko wis ora kurang-kurang nggonmu ngrawake para Brahmana winasih Siwa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene ing tak tindakake gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang prayoga aku nglakoni sarenaritis sesemek ron Rajamala abebantal bata sarimbak. Nalika semono aku entuk sasmitaning dewa. Negaraku iso waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Yen to kerawuhan Semar Badranaya. Wah, lehku goleki papan dunungmu nganti kekalangan malaya jagat iki persasat wis kemput tak ubengi. Tinemune wujute amung padukuhan Karang Kadempel. Mula kang saka kuwi Semar. Praptaku ana ing Karang Kadempel iki, aku njaluk lilaning atimu ayo tak boyong marang negaraku Pageralun. Ora ketek amung telung kedheping netra. Kowe lenggao sawetara ana ing Pageralun supaya dadi sarana waluyaning negaraku saka nggone padha nandhang pagebluk mau Semar. Kula yo meng kaya ngene kok dadi jamu iso marai ilang pagebluk. Wis ora usah dadak kowe kuwatir. Yen kowe gelem tak boyong, kowe njaluk apa? Tekan negara Pageralun omahmu ora kaya ngene iki. Yen perlu tak riasake omah loji. Yen butuh titian kowe ngaranana titian kereta kencana tinarik kuda 8 bakal tak jawisake. Kowe ngerti ora? Prabu Gendra Suropati kuwi wong sugih mblegedhu ratu ingkang bandaku seprapat jagat dhewe. Mula yen to nuruti marang apa sing dadi penjalukmu ora bakal entek bandaku kowe kondo. Omahmu iki dimbrokke, kowe pindah ning negaraku tak wenehi omah sing luwih apik. Pendopo jaluk pira gedene? Sakane njaluk pirang inci mesti bakal tak turuti. Yen perlu kowe duwe kulawarga gawanen mrono kabeh. Sak anak-anakmu gawanen tak yasake omah kabeh. Lembak. Iki ngapa Gong ora? Wah ya iki anu apa jenenge iki harapan yang betul-betul cemerlang iki. Harapan gelem bangane nang kene. Omahmu isih apik, omahe Petro isih apik, omahku wis dose. Bola-bali digropi Satpol PP. Kon pindah rono. Saking dene ora tok upakara omahe sing lengenahi bapak kok. Awite nek kebutuhan go sekolah anake adol. Wah iki ngedolan ora. Kondo, anakmu pira? Tak yasake. Yen kowe butuh ijol dhuwit,
Kowe njaluk ijol duit pira? Yen upama anakmu ora tok gawa marang negaraku, anak-anakmu lan bojomu ning kene kok ninggali duit, kowe matura pirang triliun tak bayar kenceng. Waton kowe gelem tak boyong. Yen kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak pinanggani. Kowe njaluk ijol apa wae mesti bakal tak turuti waton kowe gelem tak boyong. Ning yen kowe ora gelem tak boyong marang negara ing Pagaralun, mongko kawulaku saya suwe saya bakal entek mergo padha tekaning pati ke Taman Pegebluk. Tinimbangane aku dadi ratu mongko bakal didunke dening kawulaku sinenggo aku ratu sing ora iso dadi pengayomaning para kawula. Luwih becik bakal tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Tak entengake patiku ana ing Karang Kadempel. Kowe tak ruda paripeksa. Kowe tak jiat. Kowe tak peksa tak boyong marang negara ing Pagaralun. Sapa sing ngepalangi karepe Prabu Gendra Swarawati rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Ayo mengkari kowe matur gelem apa ora Semar? Ora gelem aja kelakon dosa. Bumi angus Karang Kadempel. Kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo kowe? Sabar Bagong iki iso dirembuk. Aja nganti dadi dretah, aja nganti gawe geger. Meneng iso ora kowe? Aku ngene iki ngewangi kowe, Pak. Aku sebagai anak kuwi kudu iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek bapakku diancam Semar, kowe gelem wangsulan apa ora? Ora gelem wangsulan tak ruda paripeksa. Kuwi aku minangka anak iki kudune cancut tali wanda. Mula kowe mikir aku. Ora sing meng tok peng-penge meng gareng karo Petro. Endi dong ngewangi kowe? Domeng mendonong mripate cok. Ana kanan kaya ngene kanan genteng. Kaya ngene kok meng do meneng wae. Ndekno sing tok tukoke sarung meng Petro wae. Gareng tok tukoke pecis meng gareng wae. Aku blas ora tau tok kaya apa-apa. Neng saiki dadi bukti bahwa sing pancen sambelani karo Semar ki men Mas Bagong. Kowe meneng, aku ora iso meneng. Wis ta iki ratu iki nek aku ora sing mangsuli, ora rampung-rampung, mergo kowe engko mesti blegek-gugek ngene sinuwun. Sing ala dibuang sing becik digoleki. Oh, dudu watakku. Aku nek kira-kira ana sing arep ngisro Karang Kadempel, arep gawe bucek banyu bening Karang Kadempel, aku sing ora trima. Nek dadi perang kowe wani apa piye? Lho. Iki ngopo kae wong ngene iki? Lho, lah kowe, lho aku ora mung sebagai MC. Nek dadi geger kan ini orang-orang ini. Dapurmu genti. Kurang ajar kowe. Ngono kuwi sing aku sok ora seneng. Meneng aku tak omong-omongan marang omong-omongan karo kowe. Iki kok karo omongan karo ratu iki raine biru iki lho. Wis. Nuwun sewu Prabu. Sinten sampean wau? Gendra Lho iki sapa iki matane gedene ra jamak-jamak. Matamu kowe. Lho, urung-urung wis koneke matane. Lah kok yang koneke aku matamu. Aku seneng Bagong ngono kuwi. Aku seneng tegese Bagong kuwi gatekake karo Karang Kadempel. Ngopo ki ya ngapa kowe iki? Wah, malah aku barang diseseni. Meneng ah. Ora ana sing ngodo cuma kejaba aku. Kok Prabu menika sampun to. Kendel mawon Bagong menika nek ngonteni kaya wong kang slupan. Kaya wis dinengke wae. Iki sapa? Anak Ragile Semar. Lho, anak Ragile Semar. Heeh. Sapa jenengmu? Bagong. Kowe tak jak sisan ning negaraku tak iasake loji. Serius? Oh, cah edan ora. Ketoke nesu kok barang diumuki omah kok serius. Aku ki ra blereng karo bondo donya, Aku arep kaya ngene iki, uripku kuwi miskin. Ngono. Nek aku kere. Dadi nek ning tak imingi-imingi bondo donya iki nggo ngopo? Wong urip ki ora kudu ngawula bondo donya. Wong urip ora kudu ngawula derajat pangkat. Sok neng kono iki ora ditakokke derajatmu apa, pangkatmu apa, bandamu pira, sing ditakokke kelakuan sing apik.
gunanya tepuk tangan tanpa saweran. Oh, pancen setan tenan kok. Berarti kowe bapakne setan. Hus. Ayo sus. Saiki ngene Mas. Sing jeneng hukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng mlebu metu mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngongasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masa ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ming sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku. Nek kowe arep meksa karo Semar, ora iso, ana anake. Semar duwe kewajiban nang kene ora sak penake dhewe. Lho, yen ngono Semar ora gelem tak boyong ning Pager Alun, mesti ora. Semar ki ora tau gelem diboyong nang ndi-ndi arep dipameri brana picih. Semar ki ora tau gelem. Semar ki nek wis gelem sugih. Semar nang kayangan kok, ya Pak ya. Iki kakane Bathara Guru e, ha ta Pak? Iki Bathara dosen udu-udu. Udu dosen ora, ajare kakane Bathara Guru. Bathara Guru kae adhiku, kae Manikmaya, aku Ismaya. Kae adhiku, kakangku meneh Pak Dimutaga kae Tejamaya. Wah, aseme. Berarti dewa tenan kowe Pak. Iya. Wah, gleleng iki aku anak dewa ya Pak ya. Kapan-kapan dolan ning kayangan Pak. Rasa. Aku pengen renang ning Karang Kawidodaren. Karang Kawidodaren tok nggo renang banyune bucek. Juangkalmu meko ya. Semar Taruda paripeksa. Kowe arep ngruda paripeksa karo Semar. Betenge Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing nawedani apamu? Wah, ladalah. Wah, aku ya ladalah. Dian iki menungsa apa iki? Menungsa tenan genah urip ngene padake anggepmu aku saka batreno kaya. Iki menungsa tenan kedunungan nyawa. Wah, ayo ngendi pampane wong neter kadigdayan. Weh lah nantang tenan kowe. Hah? Muni piye? Muni piye kowe? Wih lho kowe kebangetan nek kowe carane ngono kuwi. Kowe kebangetan. Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat kuku karepe. Wah, mati tenan. Menungsa ora takara karo jajanan nyumbari Baladewa. Ratu Mandura sumbari keparat. Kok Prabu muni kok muring-muring apa? Lah iki Bagong mau muni. Bagong serobat muni. Muni piye kowe? Kowe tak tantang kok malah nyumbari Baladewa. Iblis lanat. Lagi makler aku. Krungu disumbari Baladewa ki ratu ora tau mampu penantang kok disumbari karo ratu iblis. Bagong, non. Wong mau muni tenan to? Mboten. Bagong matur nek ora muni apa-apa. Senengane kok percaya karo Bagong lho. Kowe iki ya edan kok Bagong. Ha wis suwe. Lah wong ratune ora nyumbari kok Prabu kok kowe iki muni nyumbari Baladewa. Nek ora ngono, sapa sing arep mungsa? Lho, lah kowe iki bengok-bengok ki mau apa? Wis matur to kula niku meng MC. Kula niku meng nantangke. Nek ora tak ngontenke Prabu Baladewa ora tumandang karya. Tur meleh kok Prabu menika kok ya manut karo Bagong. Oh iya ya aku edan kok ya. Lah aku ki ratu kok meng di Bagong bengok ngono aku kok ndur nyeret ratu kae mau. Wis pun dilakoni mawon mboten napa-napa. Dirampungke sisan. Ratune metu sampean sing nyeret berarti dendame karo sampean. Wah, setan ya.
Aku dadi digoleki mungsuh karo Bagong. Ha iya. Lah ngopo nang kene tengok-tengok? Kancane do nyambut gawe kok meng tengok-tengok. Kowe wong edan tenan kok kowe iki senengane. Ora pisan ora pindho lho. Karaku ya ngono to kowe ya to. Kelingan ora? Ora wis suwe. Merasa dieling-eling. Lho wis tau diapusi Bagong. Nate lho edan tenan kok Bagong iki. Lho perkara kula menika nembe wonten Ngamarta. Lah kok Bagong iki mlayu-mlayu. Matur kalian kula. Nuwun sewu sinuwun. Ingkang garwa plak kapidara mboten ling Purwadasa. Kula wangsul bojo kula telu niku waras kabeh. Apa ora menungso ora tatanan ki? Aku iki gumen. Aku iki omong apa-apa kok ya do dipercaya. Omong aku kerep ngapusi ya, Truk. Heeh. Kok isih gampang do dipercaya lho. Pancen cedhis kok iki. Kowe iki gawe masalah. Gawe masalah piye, Pak? Ratu kae mesti ngamuk. Tantrimane ratu kae sapa sing arep nandangi? Lho, Sapa aku ora ngopo-ngopo? Ha sing nyarat sapa? lah rak tenan to malah ketiban awu anget aku. Alah ora masalah. Wong biasane ya nesu-nesu ya. Ndara Werkudara, Apa? sampean lilo nek Semar diboyong teng Pageralun. Ora. Nek ora lilo ratu mau kudu mundur. Yo, aja kuwatir. Krungu ra we. Iki wae mengono wae do dipercaya Ndara Janaka. Apa Bagong? Sampean ikhlas kelangan Semar. Nganti mati aku ora bakal iso kelangan Kakang Semar. Nah, nek ana Semar diboyong wong, Aku ora trimo. nek ora trimo sampean kudu iso ngundurke ratu. Tak ajari mengko aja kuwatir. Nah. Iya. Iki kabeh Ndara Kresna ikhlas kelangan Semar. Ikhlas. Oh ya wis. Aku arep tok apusi ya ta. Cah pinter ya. Hus. Karo ratu kok cah pinter. Lah, napa? Kula wis matur to. Kanugrahan iku nek cepak cobane ya bakal ndang teka. Lah, ndoro dasih ucape Semar. Mula wektu dina iki nek pancen sami mboten ikhlas Semar diboyong teng Pageralun, kula njaluk Karang Kadempel Kudu Padang. Kudu Padang nek mboten Padang nggih sampun. Wewangunan lahir batin sing ajeng dibangun teng negara Ngamarta niki mengke bakal ngrimpet nyandung merga ana menungsa sing jeneng Gendra Swaropati. Kok Prabu Mandura? Nggih. Kedah tanggel jawab yo, tak tanggungi aja. Nyuwun pamunten Bawa Praban. Kula mboten saged mboyong dhateng Semar Badranaya. Oh, Gandhong Blagudung Suwaru Gembel Semorante hawela. Gendra Swaropati wonten dawuh. Aja mung tekan semene, Nggir. Aja mung tekan semene. Lho apa to sababe dene kowe matur karo Bapa gurumu Begawan Durna? Kok kowe ora kelakon mboyong lawan Semar Badranaya? Nyatanipun nembe kemawon kula matur sanipun Semar. Semar badhe kula boyong api-api negari kula Ketaman Pegebluk. Nanging jebul pinanggipun wonten negari utawi wonten ing Karang Kadempel. Kathah para priyagung ing sami jajar lenggah ngadhem kersanipun Kyai Nayantaka. Loh. Yen ngono Pandhawa mapan ning Karang Kadempel, kasinggihan mekaten. Oh, yen ngono pasang Yogya kados ngene. Yen perlu ora ming Semar Badrana sing bakal mbok boyong, mbok aturake marang aku lan bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Nanging klebu Pandhawa 5 cacahe. Pandhawa 5 cacahe ya kuwi Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nuklasedewa. Rangketen bantaran tangan kincungan sikile. Bakal tak aturake marang Pandya Betari Durga. Jer nyatane Pandhawa kuwi bocah Sukerta. Pandhawa kuwi wong Sukerta, wajib dadi panganing para berkasaan. Wajib dadi panganing wadya balaning Betari Durga. Mekaten Praban. Yen kowe ora iso mboyong Semar, ora iso mboyong para Pandhawa, oh ya wis. Ora apa-apa, ning kabeh ngelmu sing tak takokke karo Begawan Durna ora bakal tak paringake. Jer Basuki mawa beya Gendra Swaropati. Gagat risang kapirang urinangkul kinembit-kembit dosang reknaning bawana. Oh, wah, mekaten Penemban. Ya pancen
syarat-syaratane pancen kudu kaya mangkono. Kowe ngerti dhewe ta? Aku sowan ngesaning Pandya Betari Durga ingkang wigati jaluk daya timbul kekuatan tumraping para Sata Kurawa, tumraping anak Prabu Duryudana. Nanging Sang Pandya Betari Durga paring dawuh karo Begawan Durna watonisa gawe ijol. Ya kuwi wujuding bangkening Pandhawa, luwih-luwih bangkening Semar Badranaya bakal pinaringan pengayoman Kurawa dening Pandya Betari Durga. Wekasan besuke upama tumapak perang gece Bratayuda bakal kelakon penjanganing anak Prabu Duryudana iso ngisas kalawan para Pandhawa. Mekaten Penemban. Menawi ngaten kula nyuwun tambahing pangestu. Mboten kitang sekedhik kula mbeta wadyabala saking negaring Pageralun. Badhe kula ketapaken supados damel geger karang kadempel. Nah, ngono kuwi lho, gawe geger. Ora ming ora iso mboyong Semar kok terus matur ora iso mboyong Semar Badranaya. Oh, jenenge kuwi jenenge ora budidaya. Wong kuwi diwenangake budidaya. Iki Penemban. Heeh, wis kana mangkat to. Wadyabala Pageralun. Pageralun diketapake. Supaya gawe geger karang kadempel. Lho niki ngestaken dawuh Paduka Penemban kula terus minggah. Oh iya, ya cetak. Saka kadoan nek ngulatake karo kowe Gendra Swaropati. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawe gelari rawang mlebu lalatan karang kadempel ana satriya kanthet ngeyayat bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep sapa kowe takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendra Swaropati aku tumenggung Sumbang Suradikja ya sing buri sapa takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Mas Janaka wonten mriki iya Setyaki wis penake aku tak ngaso ae wedi nek konangan mboten niku wau Bagong Caidan ora aku Bagong ngapa ayo takon ngapa kowe oh Bagong, dasar para nyata, pangkatmu apa? Lho, RT. Omong RT kok gleleng ora? Weh, gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi? Aja sok nyepelekke terus. Sapa kowe? Sumbang Suradikja, ora nyumbang ora apa-apa. Sing mburi dhewe sapa? Petruk, kakangne Bagong. Anake Semar nomor 2. Wo lah keterangane pancen Prabu Gendra Swaropati nggawa prajurit akeh Gong. Ora usah wedi lho, Toto. Ndara Sencaki dibantu. Ora sambok bantu aku ijen ngrampungi wadyabala saka Pageralun kelakon. Ora usah dadak mbok bantu. Ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kadempel. Nek nganti bumi wutah getih kula dienggo jag-jagan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil
Wirang bebarang ya, Tru. Ya ora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki koko bako iki sedaya iki, Tru. Dhewe golek sing elek-elekan wae. Sing elek-elekan sing kira-kira ringkih, gecek ndase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono. Heeh. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampur. Napa niku Bathara kok? Ora. Kok sampurna? Sampurnake tegese tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon ratu Gusti Mukinen gawe geger karang kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani arau sing tawedene apamu. Ora mingkas karo tebak danamu kene marganing patimu. Maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu, Barat. Mumet saja. Ayo. Suhojek Jawa Barat. Mati aku. Mati aku.
sapa? Barakudara. Kowe sapa? Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo. Ndi Semar Badranaya? Boyomen. Sirnakna Werkudara. Wah, jebol jajawan. Wah. Mati kowe. Woi. Hut. Wah. Aduh. Wah. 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 Minat nuan minyak uprak akrib nyok pangeran Gong, rene otakne dolanan. Apa ta terus rene yo? Iya. Maksude nyanyamu. Sapa? Kowe. Aku piye? Nyanyamu, Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. Nyek. Petro. Nyek. Petro. Nek. Nyemunya nyanyi. Nyemunya. Ngomong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemen wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong barang kok. Mana aku ya waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Nak. Anake nyemani. Hah? Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2 nyomet nyonya. Ini namanya nomor 4. Telu. Nama telu. Nah, ada apa kowe? Kowe ngomong kamu ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Nduk. Kowe sapa? Anakku. Lumenggung. Anik anik mah. Hah? Lumenggung anik anik mah. Sapa itu? Tulis. Nih, nyempatnya. Tumenggung Panigas Rekmo. Walah, tukang cukur ta kowe. Nganyun dak matos. Tukang cukur dak matos. Tumenggung lah tukang cukur dak matos. Iki misu-misu to Pak De radong. Dadi adera lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene. Heeh. Wah, setane. Oh, le nesu keri kowe ora. Amat banyak ya. Ojo wadur ae. Ini mati mana nampak ora apa ya. Tulis kok banget. Ngomong kok banyak tulis yo banget ndake lemah. Aku radong Nyemar. Heeh, Semar piye? Mohon tangane.
ngene. Telek lencung. Linyung. Nek linyung manganen. Aku dong nek iki dong aku. Telek lencung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong ngene paham ta. Semangat dengan ini untuk tangane linyung cikile. Prabu namanya. Sapa? Prabu namanya. Maksudnya bapakku arep tok kerincung tangane tok bondo, tok bondo tangane tok kerincung sikile tok aturke Prabu Ngendranyanamawati. Gendra Suropati, Ngendranyanamawati. Aku entuk pepungah. Mundur. Ora lepel. Ora lepel. ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja sih. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyang apa? Aku aja dimecake. Iki kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anyira manye marano. Nyanyi ora kira mundur. Ora ngerti yo ngakhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mumet. Buan modar mbok man. Heeh. Sarike apik itu. Oh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Prada Mas atu menggong e. Ha iya. Copote. Wis. Lumayan iki. Ya. Iki dosa lho kok ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh. Ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Ayo disekeng. Ben cara kuno disekeng. Bangane ra ganti. JT meneh. Mayan iki rada larang. Bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan ngene kaya ngono to. Ah wis mati ora krasa. Lho mbakune mawut-mawut kok. Tak kukupe apa lintingen moh. Wah, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Durung semat nyerot wis mabut ngono wis tekan cangkemmu. Ayo, amo Suramarata, Jayamarata ing manggen padha. Kula Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek nang Setyaki iki mesti ana Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jojohi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godho, tumbak disendal munggah, godho tibake teng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan, pindha ninggen cengel nganti jengklit tuthuk dada kula bres. Kula teng mriko suwe ora iso ambegan.
Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Sencaki. Oh, Kae Senopati Digdaya peng-pengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Sencaki. Sencaki ki mbiyen jaman semono ki jaman aku ijik enom ki gayenge nek ming gelut karo aku. Sencaki niku. Damangi Wah. Pejah kula, Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kalian satya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun so nyawang tuane sing baku semangate. Oh, inggih. Nek mboten kula sing ndongani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu? Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel. Bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendra Swaropati. Edan nganggo suluk barang. Tansah marep pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju ora apa isih ana komanan mungsuh, Mbah. Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Iki wis tak penging dadi perjurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi perjurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Wong bagus. Najan dedeg biadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uang ya, masak keong. Uang. Wong brengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti, gak milenial babal blas. Sapa Mas? Sentyaki. Sentyaki, ya ampun, jenenge Sentyaki sentil. Sedikit menjadi Kowe iki ngopo? gemes karo sampean, gemes ya ampun tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dene aku. Bangga tak ayoni. Mas sing nggawa mantel. Lho. Nggo ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Ya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 12.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun, Mas, aja mlayu to, Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho, Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula. Yo maju mungsuhe gilani. Mas mikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong pagralun. Ayo, kene. Legane ati. Mungsuhe. Cici.
Mual wetengku. Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakra. Cakruk ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikani ora kasar-kasar ya ampun menyenani wong tuwa ya dicokot benggala, harus sing enom-enom. Nek ngendika aja sok kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lho iki nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa Sip iki. Migat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa ngabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padang ya kono. Cah edian ta. Oh, darat-darat kaya ngono kae. Wah, kowe ki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasida. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambutnya copot. Busak geting tremplong ndase. Gilani. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun gugarpe dhewe. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kirek apik banget Mas. Ngopo? Aku mau tuku kirek kae. Mas kene dite. Pira? Sakarmu lek ngene kuwi. Iya ana dit 200 sanguku. Le pepayon? Urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedaya ya Satpol PP. Ya. Yo, kae kirek cilik kae to. Heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngapa, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso ling ngopeni galak tenan iki. Ngandel ora. Ini gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Lho. Ditambahi nek njaluk tambah jegok pisan, nek njaluk ora tambah jegok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wah, iya.
Gelem ora? Nek gelem jegok pisan ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene yangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Yes, ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora nek gelem jegok pindho nek ora gelem jegok pisan. Wah, jadi wale-wale. Hah? Nek ora gelem jegok pisan, nek gelem jegok pindho. Ora diwale-wale. Nek ora gelem iki pindho. Oh ya, nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya wis nyuwun ngapura ya. Ora sida tak keke iki lho ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diejeli maling. Amok karangan jemblegan ning atiku gugu. Mutar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutar kowe Laura. Iki urip to? Tiwasne tak dongake mesti muring-muring. Ya ampun, Mbah. Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbak. Iya, tak gotong. Ya. Lah bocah kok kaya ngene. Wis waras yo, Ngger. Waras inggih, Mbak. Inggih. Sesuk bengi cek nyambut gawe waras saya, yang golek pasaran ya waras saya Laura. Aja lara ndak. Kowe ra iso dienggo golek pasaran ya Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbak lah ya. Amuk ndi wong Karang Kadempel. Sawa panengah Pandhu Raden Janaka dasar Purya Prabu Gendra Suropati. Ayo bali yo. Aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janaka isih cetha pocapane, isih gleleng pacake ora bakal kelakon kowe boyong Kakang. Wah, kelakon penjangkamu Parade. Wah, edan. Wong Digdaya pancen wong pilih tanding wong-wong Amarta. Ning apa dikira Prabu Gendra Suropati mundur tekan semene? Raden Janaka, kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak tekaning pati meguru karo kowe Barat.
kuat nampa kekuataning Kyai Candra Wirayang. Ayo, kowe nglumpruk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Prajurit Janaka digotong leboke pakunjaran tunggale golekane garean iki. Nadyan kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaga prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Nglumpruk ora beda karo adimu Janaka. Prajurit leboke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta bondo sisan. Sesemban kula giduh raosing manah kula dupi sakataning para kawula kareng kadempel sami alok yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah mongko nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun boten gadhahi kekiatan sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran boten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Nadyan kondhang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal, wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut. Wis ra bakal iso nglawat. Kowe ora iso piye-piye Puntadewa. Boyong leboke pakunjaran dina iki. Waduh. Petro mlayu-mlayu ning ngowo. Ngaturake diwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun Tadhawadana. Yo, ning ngowo. Aturkan ketiwasan. Nek wonten lepatipun anggen kula bojo atur kula siwun pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dara. Kula ora kuat nyumurupi kahanan sing dumati. Kahanan apa? Prabu Gendra Swaropati majeng wonten ing pabaratan Dara Janaka sing methuke. Ya, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendra Swaropati diajar kalih Dara Janaka. Ning Prabu Gendra Swaropati. Ana wae lah kajane. Apa? Lan apa? Prabu Gendra Swaropati ngetokke painah. Lho. Panah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke dilepaske Ndara Janaka kena duk nglumpruk terus diboyong karo prajurit pagrah lon.
Ndara Werkudara mlaju kenging pusaka tuk lumprok gawa kare prajurit Pagralun. Niki pun entek Sinuwun Darma Kusuma diboyong. Wah, iblis lanang ngguku karepe dhewe kowe boyongi para Pandhawa. Nata Mantura Prabu Baladewa babarno pisan legane atiku waras. Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwigara. Ya, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuwataning Candra Wiraya Barat. Wah! Kilat kesit pindha Tadhit lambahing jembaring Yai Candra Wirayang nalika semanten mandi guneming Prabu Gendra Swarawati bilih Sanata Mandura Prabu Baladewa badhe dipun damel wirang kenging dadaning Nata Mandura ora sirna margalayu ical wujuding Nalendra dadi wujud sardula sajaran teji gedene. Manik jajalan sekertaning bawana iblis anak. Wah, nibake daya kekuatan kowe nibake jembaring. Wong cireng kete wedi mati. Ayo, tandingana Baladewa legane atiku. Petro ngopo kowe malah nangis ning arepku apa? Sapa sing mati truk ndasmu? Nangis kaya kepatan kowe. Ana bracan. Sapa ya, Truk? Kowe kok kowe takkan dadi mengko mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang. Mangke riyen. Sampeyan durung krasa. Kowe nggo pengilan ora le? Nggo apa? Ongotan. Kowe wong lanang kok ya nggo pengilon barang. Nggo macake. Ana apa, Petro? Niki nun sewu lho. Manyawang pasuryan sampeyan. Lho, iki karepe piye? Iki kok malah ana macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Ning sampeyan Ndara. Wah, mati aku Petro. Mati aku. Mati aku Petro. Waduh aku kira tuh kok dadi macan ini piye? Ora ya ora ngerti kaya. Tawake ning sirkus wae. Payu larang lho kowe. Aduh Petro, aku mati aku. Wah, piye Petro kanane kok dadi kaya ngene? Aku malah diwirang-wirangke pun. Nggo kula jereke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngene. Semar aku tulung ana Semar ati aku. Maro. Aduh Semar mati aku. Semar aku mati aku. Kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti.
Mboten sah dikandhani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar. Nggih, kula pun ngerti niku merga daya kekuwatane pusakane Gendra Swaropati. Pancen darbe niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mengajeng mirang-mirangke sampeyan. Lho lha kok dadi aku kena panah. Mongko aku ora krasa kena panah kok Petruk sing ngandani nek aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar supaya iso pulih kaya wingi ngene. Pandhawa kepikut kali Gendra Swaropati. Yo. Nek sampean kepengin dadi Baladewa melih wutuh kaya wingi-uni manggoleki Gendra Swaropati nika ling ngunjara Pandhawa teng pundi. Nek iso sampean ngluwari Pandhawa, sampean bakal bali kaya wujud wingi-uni. Ning nek ra iso, nggih pun selaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah, mati aku. Wis ra apa-apa didol wae. Kowe ora kena kok kowe piye? Nelisip kok le nendang. Aku senengane ora mesake lho kok iki Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane mang goleki nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke Panakawan. Wah. Ya ora ngono kuwi, Mar. Aku biasane ngetutke satriya, iki meng ngetutke biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong gelem ora ngetutke aku. Ora gelem ngetut aku, kletak ndasmu pecah kowe. Oh nggih. Waduh galak banget iki, Tru. Nek ora ditutke iso nglecak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mangke nek teng wana nek ketemu macan wedok ora dibledhe, Gus. Aku anggap ke macan apa? Sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kok ya. Engko kula dereke goleki ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Kowe wis rasah ngurusi karo aku. Utawa aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis kono do mangkat. Ndaramu golek ana. Sing tak gumune iki Sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi? Aku yo mbuh mau goleki kok ya ora ana ya, Pak. Ben panjenengane iki pancen wong pinter, panjenengane iki wong sing waskita, mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk Nalagareng dijak Bagong macan iki turna. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Aja pati-pati mandheli do ngetutke nek durung ketemu karo Pakun jarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap Pak, ngestakaken dawuh. Ya Jan yo. Lho. Aku ki Baladewa, aning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem tak ngoko ya mangkat dhewe kono. Wah gebuki wong desa ya, Tru. Ya Jan yo. Ya wis ora apa-apa. Nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh siap. Nek iso wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakarepmu. Petro melu aku, nggih kula derekke. Gareng nendi mengke nak tekan riki pun kula derekke ning ora saliwat ngarepan. Metu mburi riki mau ndak ketemu karo Prabu Gendra Swaropati. Yo, aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk kepadang Ndara Baladewa. Lurah Semar nalika semanten meger-meger datan mubah datan musik ing cipta nenutuh parang panguwasaning dewa dene mekaten pacoban ingkang kinampi dening Sangya para Pandhawa sigra ngelola sumpingipun ingkang setunggal wujud lombok abang den banteng wonten ing Bantala sinartan rapal mantram sakti ical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badraraya tan genggang saringma kelawan Semar ingkang sejati.